Jadi mata kedan papikiran mamenam jan bos Padijaya jenderal ngomong bos Padijaya papikiran geling-geling mang bos Lancar Jaya Eli ngomong bening dunia ngejaluk nutugi nafsu nafsu sing mantak kedukung raga nasin ketempuan bos ayam putih mamai darul wong tipar dewenya sareng mamai suri nikding campur lali angker. Rincing mana, jenderal muda, mencengu ayah kini isang. Mending mana, aduh, bos Padijaya jenderal muda dewe. Sarap mamai suri nekdim, mamai suri nim, merang bos Padijaya aja lali. Suwon mame surini sarang bos Padijaya nekding kembang putih ning gulungan sing teliti sing teliti lan hati-hati sing waspada sing alon-alon mamai namja sarang mama Kasmadi ibu Suminai keding esok nakir, sore nakir, mamane namja, masing ditakir. Sing ditakir aku dong selesai, esok mikir, sore mikir. Sing dipikir, anggar bebeli rumah asal, mamai surini, mamai surini. Mamai surini, mamai surini, matur pesuwun. Wis. Mamae surini. Sarang mamae namja. Mamae namja gedhe, sarang bos Lancar Jaya sing duwe beras put
Bareng Mimi Haji Saine Geding Mama Haji Darmon Mama Mega Geding Mama Tarutin Toko Mode di Parkewe Sarano Krimino Krimiekti Bos Pandu Jaya Lonyon be kaya kita ni wong ning sawah. Dul. Nul. Aja sok nih cis dul. Apa wak? Aja sok ngece. Ngece. Iya, sirama dure-dure range wong blesak, wong panakawan ya diece. Aja salah paham. Ah, masa sih salah paham preng sih dul. Hari kita apa nerika sih? Iya ya batur beli. Tentune wis weru beli. Oh iya wis weru kerak. Karakar karakter. Iya wis weru kraker. Wis weru klaker. Klaker ndak une motor. Ya mau ke sira kak kono ngomong ka. Karakter. Iya wis weru katere. Karakter. Ya wis weru mengkono nene lah. Nah. Iya. Dulu. Biasa guyon ya dul. Ya. Iya dul. Dul. Jereng basane wis lawas ora jamu. Barang jamu. Barang jamu godong kecubung. Wis lawas. Wis lawas ora ketemu. Barang ketemu. Karo wajangkung ning dhuwur panggung. Alhamdulillah. Desa apa kini dul? Kinki. Iya. Kinki. Iya, desa apa kini dul? Wong nyebut ke apa kana? Wong nyebut. Iya. Ya wong nyebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masa ana desa arane desa apa kini? Desa la ilaha illallah. Ngendi sih ana desa la ilaha illallah? Astagfirullahaladzim. Kon marane gemeng tipar. Nah. Oh. Arane desa tipar. Nah. Ya Allah, dul. Nun. Dening samar banget yakin demi Allah demi Rasulullah. Samar. Samar. Are konon sejen karo tipar lagi jaman 80-an, dul. Apa kuno? Wah, lagi jamannya 80-an mah tipar, dul. Nah. Umae. Ya bele. Nah. Wong wadone mah. Oh, masing tuane melungane gak kakane, dul. Kunciluk, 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 oh ya serandat, telepak, ayo telepak. Jalannya curung di watu, masih lunyu. Iya. Bareng sekian dul, masa Allah dilengen dul, wong tipar. Ayang apa aja? Umay bagus-bagus, motornya bagus-bagus, nah. Ya beli. Iya. Tulang toli wongnya dangdanane sejen, karo bengen. Ari bengen. Bungin mah ora kaya kenen. Barang sekian wong tipar dilengen dul. Sing lanange ganteng-ganteng. Sing wadone ayu-ayu. Bocah lembute. Bocah lembute pinter-pinter. Nyai-nyaine. Kecot-kecot. Siji ra mamong nyai-nyai dul. Ari wong nyai-nyaine mah ora ning tipar, ora ning kempet, ora sing suka melang, ora ning karak sitot. Bakas nyai-nyai ya kecot. Ya mangsih. Iya kidul. Jare dewek majangkung ki, mawongan ki ora sembarangan ning majikan. Ji. Dah. Wong gede ya. Wong gedean anane buleleng. Hah? Beru buleleng. Apa kun? Buleleng ku aran desa. Ah. Ya beli. Sing kaitane parek karo Bali. Arane buleleng. Negarane gedul jerengi Ratu Buleleng kini asale duwe demenan siapa je Nyi Ratu Buleleng go mung bae demenan ku ora gelas
Everywhere. Ora jelas. Iya ora jelas. Bocah lanange. Asal sing endi sing endi. Buktine kejadiane iki gitu. Majikane jagung ki. Pribasa jare sinden. Blendung jagung laka kelapane. Toli. Wetenge mlumbung kelapa mlulu. Kaya wong karep pengateng-ateng emas. Anu ka, wetenge mlembung laka bapane. Dolanange mangkat mbuh ditinggal ora karuan lagune. Ya angger jangkung sing openi. Mangka weru dhewek dul sing arane wong meteng kedul. Ya beli, apa meneng wetengane wis gedhe. Turu miring ora bisa. Blenakan. Iya. Mengkurep nyemlangane sing kunyeraken darane sintiran. Lamun meluman darani gunung cilik. Aduh, ya beli. Wong meteng kedul pengen aku majak bae. Reane repot bakal nyawa jagung nggih. Jerane iku nun sunok. Iya. Toko kena pentil nggih. Bu. Sing kecut ta. Pentil pelem konon. Ai ana pelem e? Ya iya. Oh. Ai bokat jagung mah sing aran pelem wis mateng. Iya. Ari masih cilik mah pentil ora. Ya pentil bakal wis tua kopek. Bakal masih cilik pentil. Pentil. Bakal wis tua kopek. Astagfirullahaladzim. Bangor gadul ah. Reang angger sing glati ora. Iya. Komaning bakal pengen macak reang maning sing glati. Pawongan ora siji dul. Ana pira jawab. Pawongan lanange beloro. Toli. Wadone loro. Angger bae jeng repot ku jangkung bae. Oh. Sebab jangkung menurut karo majikan ku. Iya. Iya dikongkon apa bae komo sing aran Baturi Reang. Sing aran Baturi Reang arane Ocos. Heeh. Ning majikan ku aduh bae. Kenang mangan bae sih. Perlu sirani ngocos ari weru madurung pati bah sirama ketinggalan zaman sing sering nonton TV sakane kedul ngune bintang ih kan ngocos mah sering mancing kembuk kesbuk apa kan ardul bocah zaman sekin kah Facebook iya di kempesbuk hei aja di kempesbuk apa sih pes i pes buk Buk Facebook belar buk ah. ko dol Bature jangkung arane Ocos wah sira mah beli weruh ayo nalai ayo tekan-tekan nangis kayak-kayak emang orang di depan nangis hei, koga-koga, Cos, siraku dene kau menangis. Aduh. Sudah kenang apa sih, Cos? Aduh. Kenang apa nangisku? Aduh. Wong nangisku dana lantaran, ya ora, Cos? Aduh. Ana sing nakali, ditakali cemen, sing jualas kah? Aduh. Edita kali Kang Edi wong anu calon tuan rumah sing anu baru royom. Oh si nangis nang apa sih aku? Aduh. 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 Nang apa sih? Embuh. Embuh. Masa wong nangis ora karuan lantaran nangis. Apa sing dadi musala? Dadi musala. Apa sing dadi masalah? Aduh-aduh mbuh mana-mana ada ya. Iya orang terongkok untuk sing dadi masalah. Iya. Majikan kan mateng. Iya wis kanda wis. Wis kanda. Wis sedene. Ocos arep takon ning jangkung. Takon brewet. Takone. Iya. Jare jangkung. Wong mateng kae isine apa kanan? Goblok, goblok. Wong mateng isine apa masa? Wong mateng isine kolektor. Ya wong mateng isine bayi. Orang isine apa? Bayi. Bayi. Iya. Ya duduk. Masa odong-odong mah. Alah, sudah odong-odong. Ya wong mateng mah masa isine gerabagan. Ya salah. Wong mateng mah isine bayi.
Ya tutup bayi. Ari-ari. Ya beli. Posisinya apa? Pengen meru? Iya. Baka wong meteng. Iya. Isine wulan. Alah kelapa be kenang wulan pada kerowok. Kun mane wong meteng aku kan anaknya sikile pada mentok. Bisa nih isine wulan. Bisa nih isine wulan. Iya. Contohnya rabine jangkung meteng. Iya. Sumpamane kita takon nih rabine jangkung. Iya preven. Teh. Bayine oli pira kan beli wangun. Iya. Beli pantes. Iya. Teh ari-arine oli pira kan beli pantes. Ari-ariane kaya wong arep nyatoni. Ya iya beli. Tapi ning jerone wulan. Teh. Wis oli pirang wulan. Berarti kan wulan ning jerone wong metengku. Iya iya. Ah sira macam bayi. Yen awak ora kaya konon geus. Tadi kaya konon bakal wong meteng isine wulan. Iya iya iya. Oh, mulane kebakat takon wong meteng ka. Yo oli pirang wulan. Iya bakang barang zaman sekin mah gampang-gampang digawani cash mas. Gampang-gampang di komputer ya. Gampang-gampang di komputer. Ya beli bocah jebral lahir kone digawa ning puskesmas dinumitrasi. Ah, sirama masa bocah cilik dinungi trasi? Ambraja kenang polio. Eh tutu trasi. Apa sih? Bakakan mak imunisasi. Iya dinumi. Sa. Sa. Si. Si. Imunisasi. Inumi trasi. Lailah ilo bocah yang mau dar manten ya. Kut, mulanya kan zaman sekian mah bocahku sehat-sehat cos. Artinya gelengan bocah zaman sekian pertumbuhannya bagus-bagus. Bagus-bagus, anak si lembu. Iya. Kurian-kurian kah? Lagu ya kek, bacakan. Bacakan. Sing? Jaya. Sing Padi Jaya. Oh, lirong peluh ya kok. Iya, gampang. Oh, ya wis, ya wis. Sing Padi Jaya. Sing Padi Jaya. Tes minum ya? Ngutur, warwara, koma. Eh, kapan ngendangin yang ngiru ya kain tes wadus? Kocos, daripada mikirin majikan ya beli. Bos Padi Jaya. Ngomong ning jangkung. Bahkan yang kena kakek bos kong. Kena ki. Ada sembarangan. Bisa kakek bos. Kakek bos. Siapa-siapa contohnya? Contohnya. Mau kan kaya bos Padi Jaya. Iya. Oh anak maning bos BM. BM. Bos BM. Oh Braja Musti. Ah sirah makai wong beru-berua. Hari BM ku apa? Jambu. BM ku. Anak maning bos Ayam Putih. Ayam Putih, nah, kaya lagu ya? Ah, sirama kaya lagu. Terus anak maning? Bos Ayam Kok. Lah, ayam kenang kok mai bos sihilak kuno. Mungkin gini, hari mama tuan rumah siapa arane jas? Bapak tuan rumah? Iya. Arane Bapak Sunarto. Sunarto? Iya. Oh, demenane Dadang kuno. Lah sirama demenane Dadang je maning. Ya kang ato ayam hilang. Aku nanti colong siapa? Ya mimpu alesan kon mengono. Ya wis pengen dihormati bakal kaya kon mah. Oh, karo Ibu Castiwen. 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 Iya. Ora cos. Cas. Bukan cos. Rasulane Nanik Leonita. Wadah, senok wadon kono rasulan kok. Wadon kono bakal rasulan mah. Rasulan Nanik Leonita. Iya. Semoga entas dirasulaken panjang jodone. Akhir rezekine dadi sing bocah sing pinter ngebakti ning loro sing dadi wong tuane nurut segala perintah agama. Amin. Ya boleh hormati yus bos Padi Jaya. Nah bos Padi Jaya jaluke bacakan kin mati tambahi Kang Cemen. Kang Cemen sing duwe alas. Oh Kang Cemen. Iya boleh ora ketinggalan karo masyarakat di Pare Geding. Mama, oh Mama Tarudin, bos meri, Mama Tarudin, bos meri. Rama berdi ni bong enek ya. Dongol mani, rame abang mani. Yo kaos ya kan nama tuturai. Kaos kena. Kaos kono. Yo Mama Tarudin, bos meri. Ya kan memang wadon. Iya. Obat bacakan dingin bos, sing bos Padi Jaya. Iya iya, bacakan ya. Kalau wong tak derek, wong seberang kulon jalan. Mama Leman. Tangan di atas, Pak. Loh, bener. Ya, Pak.
Asik, bos Wadijaya. Nok Eren, Nok Eren Jos, Nok Eren, Wong Asik. Nok Eren, Nok Eren, Kacung Suwanda, Kacung Suwanda, Nok Eren, Kacung Suwanda, Nok Lilin, Nok Lilin, Nok Lilin, Nok Lilin. Cukup sampai nengkene aja suwe suwe lawas hubungan Nok Eren para artinya Nok Eren sayang kebelnya baranan Nok Eren selawas Nok Eren ketekan batin percuma ngawur cukup sampe nengkene Nok Eren Nok Eren Nok Eren sapa maning teh Nok Eren bos bener calon kok Nok Eren Nok Eren bos bener Nok Eren Nok Eren Nok Eren wong ireng sing bener Nok Eren Nok Eren asik Nok Eren ya kasi sewu-sewu temen suwe Nok Eren wani bos mere hadi kaya ngobrol cinta lan rayu ake wong lanang aku tayang go pacatan setampah mangan barengan Nok Belkis Nok Belkis Nok Belkis karo mimi Belkis Nok Belkis Nok Belkis Nok Belkis Nok Belkis Nok Belkis Mater jagat amba wong wadok masih berat pada ing lambrut ana gering ana sing batu apa dongane begel nyabaranane Padijaya kurgusu Padijaya Padijaya di Padijaya sing Padijaya Bepadi, padi jaya Nok Belkis, padi jaya Padi jaya, padi jaya Bos padi jaya Padi jaya, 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 padi jaya Nok Belkis, Nok Belkis sayang, Nok Belkis, Nok Belkis, Nok Belkis. Ngobrol cinta lan rai, ake wong lanang aku, kaya Nok Eren sayang, Nok Eren sing paling eman. Nok Eren, Nok Eren, Nok Eren, Nok Eren, Nok Eren, Nok Belkis, Nok Belkis wajahku sayang. Berjogat anda, wong wadon masih berat pada pati ngelambrut anak gering anak sing lemah apa kenen Nok Ela sing padi padi jaya wong ireng padi padi jaya wong ireng calon kubu sing lawas wong ireng lara atine Nok Belkis pegel nyabaranane wong ireng calon kubu
Bilkis Selawase Nok Bilkis sayang si paling emang cukup sempening kene jalan kowo jalan kowo jalan kowo jalan kowo kesun Padi Jaya, Bos Duit. Terima kasih kesempatan Bos. Gola. Jos. Jos. Aja merinding ngatur sira memang sama tengah wis kawan meteng. Jos, eling dening ningat kene ake sedulur. Ana nok Bilkis, ya beli. Ana nok Ririn. Oh, Bos Padi Jaya. Undangan majikan, Jos. Kanggo Bapak Sunarto. Anak gue. Bapak Sunarto ne repot pesange mabeng munggah-munggah. Loro telu papat Bapak Sunarto. Wong ireng calon kowe beres. Kang Sunarto loro telu papate. Nok, wajangkung mau menek tas ketekan tamu pirang-pirang. Sapa Jawa? Ana nok Ririn. Aku non, ya wis padhumi sore ya. Ya wis lah. Permintaan lagu dari Ibu Tati kelawan Nanang El njaluk lagune Kelangan Kelingan. Mamae Tarudin sing duwe toko pemuda tipar. Alah iya ini kan. Ora ketinggalan karo Bundae Amel sing duwe wilayah. Kono. Mamae Peri sing duwe curug. Aduh iya. Mamae Peri ampun. Mamae Riko sing ana ning Taiwan. Iya. Kalian Mimi Eren, Mimi Bilkis. Wah, silong cinta itu gudak. Kang Ato. Apa bae nang sing ana sih? Nitip rindu yuk. Loro telu papat cah konon bunga. Kang Mama calon uwu. Ya, ngrake nunggunane pegel Kang Ato. Mama calon uwu, Mimi Eren. Ya wong ireng calon kowe. Mimi Haji oleh kedik. Ndi kana wong. Iya begini. Iya Mama Lela. Kalau nak mau dikek kedik. Ibu Hajat, kalian Bapak Hajat. Asyik Nok Eren ayo Mi Bos Padi Jaya ini bagus dua tahun lawase usur ninggal tempat panggonan Allah kangen beli kejagaan rindu nih oh Andita Sianang Taiwan Andita Sikelajana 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 Taiwan Bos Padi Jaya Bos Padi Jaya Bos Padi Jaya Salam Tuhan Andita Sikelajana Taiwan Demi wong ireng sayang wong ireng mama calon aku ana mama calon kowe bos Padi Jaya sayang bos wong ireng calon kowe sayang bos Padi wong ireng calon kowe ana nak wong ireng sayang nok ireng sayang wong ireng calon kowe sayang nok ireng Mama calonku, Mama calonku, Bilkis. Mama calonku, Wong Bilkis. Bos Padi Jaya naik ke tempat, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya.
Sayang mama calon ku, mama calon aku sayang. Kita suami paling ireng sayang mama calon Taiwan. Mama calon singa paling emang kita suami Taiwan. Wong ireng sayang singa paling ganteng itu kucing abangan. Wong ireng mama calon aku. Wong ireng Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya. Pesuwun ngapa? Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya. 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 Nok Jaya. Bos Padi Jaya. Nok Jaya. Nok Jaya. Nok Jaya. Dengan bicara cita Bos Padi Jaya sayang Bos Padi Jaya Bos Padi Jaya sayang Bos Padi Nopil Tis Nopela sayang Nopela sayang Nop Anggita sayang asing duit Taiwan Nop Anggita Nop Anggita Mama calon ku wong ireng Mama calon ku wong ireng Bos Padi Jaya Bos Padi Jaya Nok Bilkis Mama ku mama calon ku wong ireng Mama calon ku wong ireng Mama calon ku wong ireng Bos Padi Jaya Kasih titip rindu kanggo Bos Padi Jaya, Bos Padi.
Bos Padijaya. Alah wong ireng. Bos Padijaya saya nok lela sing paling emang nok ereng. Mama calonku wong ireng sayang wong ireng. Wong ireng. Wong ireng sayang sing paling emang wong ireng. Mama calonku calon kuwu wong ireng pandita nos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya ajak mama calon ku wong ireng masih tak wak matur kesuwun nok Agita. Kesuwun, bulane kesuwun. Rasa kangen kelawan rindu rasa kehibur wa. Nok non. Aja dipikiri wong sing langka. Aja dipikiri. Maksudnya mengkenen. Sepira dipikirane kebaka wong langka mah pribasane ya maksud teka asingana bedingin. Oh. Mamae Bilqis, Mimie Bilqis lagi ngurupi wis oli duit maning. Masih njaluk selagu maning jenok. Lagune apa, Jo? Lagune sing penting kena dijogeti. Jogete meriah, selagu maning tulung-tulung kanggo ngormati wong ireng calonku. Oh. Kak Bos Padijaya jenok. Barang metune Bayu ayo. Ayo ayo. Ayo calonku wong ireng munggah tak panggung. Oh, sampai tekan jam 5. Mamaku, mama calonku wong ireng. Bos Padijaya. Uga nok Anggita. Nok Iren. Ayo nang barang metu nih jenang. Ayo. Ibu Hajat kalian Bapak Hajat Kang Taska Kang Tasop Nena Mimi Eperi sing curug Bundai Amel saking Tipar Nok Lela Nok Lela Bos Padi Ireng Nok Lela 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 Kang aja gerik lu ngadingin Bos Padijaya bos muda ulam masih bos muda ingin ngesan nanti masih bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya bos Padijaya duit Taiwan bos Padijaya sunat kepengen bareng matune alah lu ngamendi barengan baik apa ora kangen ningku lawong ayo Bos Padijaya sayang Bos Padijaya sayang Bos Padijaya Mimi Erinto sing paling sayang Mimi Erinto Mimierinto, mama calon kuwu wong ireng. Mama calon kuwu wong ireng. Nok lela, nok lela, nok lela, nok lela, nok lela. Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya. Mama calon kuwu wong ireng, Bos Padijaya. Bos Padijaya kabaran teman nok Anggita nok Anggita usado cuma arane asik asik beli jelas setengahne lama tanggung jawab turu-turu jalanin Taiwan waduh Bos Padijaya Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya, Bos Padijaya, Asyik Padijaya. Di
tune Mimi Rinto singa paling sayang Toga Mimi Rinto sayang Bos Padi Jaya sayang Bos Padi Jaya eman Bos Padi Jaya sayang Bos Padi Jaya Mimierito singa paling eman Mimierito Mimierito mama calon buang ireng Bos Padi Jaya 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 Eh Kang Cemen nanti Kang Cemen Mimi tuan rumah Bos Padi Jaya nih kedik ibu aja Nok Pante, Nok Ire, Nok Lola, Mimi Rinto, Nok Bilkis Kabar anak temen, asik, asik. Ketemu karo Bos Padi Jaya asik, asik. Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya. Tapi endang abrana, asik asik. Bawa bonek kuning, Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya. Wong ireng jalan kau. Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya sayang, Bos Padi Jaya. Bos Padi Jaya, Bos Padi Jaya, singa paling eman. Nokandita, Padi Jaya, singa paling eman. Nokandita, Nokandita, Nokandita. Bos Padi Jaya saya, Bos Padi Jaya eman. Bos Padi Jaya saya, Mama calon aku wong ireng. Tuan rumah, mama tuan rumah. Nok, ajak ke swinging kene sebab Nok kan lagi duwe kandungan. Bukatan anak apa-apa masih mending manjing ning keraton. Nunggu ning keraton ajak ke si sepi. Bukatan lahiran ning dalam. Nah, ning kono. Sayo, ajak swin. Yuk, sok ke swinging wong kene. Dan hadirin bersama tercinta bapak tuan rumah ibu tuan rumah yang kami hormati berjumpa bersama si Sembuh Kembar Anyal sampai di sini sehubungan di kami jarum jam menunjukkan pukul 4:30 untuk itu dari grup kami mohon diri dari ruangan anda walaupun cerita masih panjang namun terbentur karena waktu peribahasa mengatakan kembang jauh laos lembuyang kembangnya kuning arep balik jagain laos kebeng nonton maning bersama sini favorit anda si Perunggu Kembar yang punya gong 15 kami kiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permios bye bye